Ngalih nang Bondowoso jakning balok salone Son Horeg acara Haflatul Ibtihanan nang Bondowoso ujuk-ujuk ambruk. Logore balok-balok iku ngebruki arek sing ngetotno nang mburine. Akibate korban jatuh suwek nang bun-bunane. Iki janing Son Horeg sing rameno acara Haflatul Ibtihanan nang Desa Sumber Anyar, Kecamatan Jambesari, Darussolah, Kabupaten Bondowoso. Kaitane gak ono masalah, arek-arek sing ngetutno ketok seneng bareng joget. Tapi gak let suwe balok salon sing paling dhukur ujug-ujug nglimpang, logor ngebruki arek sing ono nang ngisore. Korban direwi jenenge Nadia Friska Maulani Dewi, umur 17 tahun, warga desa Penanggungan, Kecamatan Maisan, Bondowoso. Dhek jatuh suwek nang bun-bunane mbare abuh nang pundake. Dhek aki-aki digawa nang puskesmas kae ditambani. Ambruke Son Horeg iku dibedhek poleh kedukuran. Dhek nyantol pas ngliwati wit gedhe, terus langsung ambruk ngebruki korban. Kapolsek Jambesari Darussolah Ibtu Sumanto ngomong, kondisine korban gak sampe nemen utawa kritis. Sakmarine catune dijahit mbarek ditambani, korban langsung mulih. Kapolsek mestekno acara Son Horeg gawe ngrameno acara Haflatul Ibtihan iku gak gablek izin. Gawe ngelesi kedadean sing padha, Kapolsek njaluk mengarepe Son Horeg gak dukur-dukuran salon supaya gak ndrawasi apa maneh nek liwat dalan sing akeh wit-witane. Rizky Setiawan, CTV.